Wes antara suwe anggonku ngenteni kundure Kang Mas Sidapaksa. Nalika semono bakal ngupati emas telung mlengkung gumbala telung gelem. Ananging nganti seprene kok Kang Mas Sidapaksa durung kondur. Duh Gusti, mugi mboten wonten alangan menapa kemawon tumrap garwa kula Gusti. Kang Mas Sidapaksa kok yo enggal kondur wis kapan pamitan sampeyan. Kok ya ora ndang kondur, mugi ana apa-apa ning dalan. Tanjung. Loh, Kang Mas, panjenengan sampun pun. Kang Mas, Ojo cedak aku. Kang Mas, Ojo nyaketi marang aku. Kang Mas Sidapaksa sampun dangu anggen kula serantos panjenengan Kang Mas. Kula menika kapang saestu kalian panjenengan. Senadyan to kowe kapang sing kaya ngapa, Tanjung. Nanging wektu iki aku ora kepingin cecaketan marang sliramu. Nyuwun sewu Kang Mas. Panjenengan menika kondur saking paran-paran kedahipun upami priya sanesipun menika kapang kalian garwanipun. Menawi panjenengan menika kok boten duwe Jroning rasaku kangen. Dadi ngoten. Nanging sinandangan seri ing atiku. Sinandangan rasa sengit tumrap lelakon kang mapan ana ing Nyuwun Sukodana. sewu Kang Mas. Panjenengan menika ngendika menapa? Panjenengan menika sampun sepuh duwe bojo nom apa ya ora seneng apa ya ora kangen to, Pak? Nom tumrape nom lan tuwa kowe ora kena kanggo jaminaning ati. Jaminanipun BPKB anu Nanging jaminaning atiku tingkah pakartimu salah sawijining pawestri bisa nuruti marang kersaning kakung ora nalingsir saka paugeraning kautaman. Lho, Kang Mas. Kuwi sing tak karepake. Kula menika lak sampun leladi kalian panjenengan kanthi sae. Kula menika mboten tumindak menapa-menapa. Kula menika tresna kalian panjenengan Kang Mas. Kula menika kok gumun kula menika panjenengan menika ngendika menapa lho Kang Mas? Aku kadhawan ana ngersaning Sang Bupati Siladikrama. Lumarap menyang ing Kayuwangan Sila Matangkep. Injih Kang Mas. Ewondini.
ing gua sela matangkep ing kono ora ana lan ora cocok lan ora jumbuh marang pangandikane Sang Bupati Silahadikrama. Aku kadhawuhan ngupaya Mas Plengkung Gembala Telung Gelung. Nanging ingkang ana kuwi jebul dawuhe para narendra lumantar para titah kang mapan ana ing kayuwangan. Dawuhe Bathara kang diparingake titahe ya kelawan Sita Paksa. Ngerti? Sri Tanjung. Injih. Kados Rasane ngatiku aku bali saka ing sela matangkep. lajeng Ana gapuraning Sukadana pinanggih salah suwijining punggawaning negara. nyuwun sewu to Kang Mas. Panjenengan menika nembe kondur ampun duka-duka rumiyin. Kula menika wonten griya sampun nyawisaken mbok menawi mangke panjenengan kondur. Sampun kula cawisaken dedaharan. Sampun kula cawisaken unjukan. Wonten kopi, wonten teh, sampun kula leraken susu ugi Kang Mas. Panjenengan menika ampun duka-duka rumiyin. Menika sampun kula ngetaken banyu kanthi umep mangke kagem nyiram panjenengan. Kagem panjenengan siram leripun Kang Mas. Tok lerno susu aku ora kumudu dilati. Piye yen lumrahe unjukan kuwi dicaoske nganggo wadahe unjukan. Ana cangkir, ana gelas. Karep kula nggih mekaten menika susu menika tesih panas kula ler ngen gelas. Mboten dipun ler panjenengan ampun duka. Kowe rasamu arep ngejeni marang pun Kakang. Kula menika Nanging kaya ngono kuwi kowe gawe cuwaning ati ning pun Kakang Tanjung. Kang Mas. Kula menika bingung kalian pangandikan panjenengan. Kula Tak menika cetake. Yen kowe bingung tak cetake. panjenengan menika ngendika Kowe milih Sri Tanjung. Dadi bojon ratu kalawan dadi bojon patih milih endi? nggih kula remen dadi bojo nem abang. Ratu, siji abang. Kelakon panjang kamu. Jebul nalika ana ing kepatihan Sukadana Handum Suka marang pun Kakang Mungtok anggep kuwi tata gelar lair. Nanging batinmu kowe ora kepengin neladi marang Patih Sita Paksa. Jebul kowe slimpetan karo Sang Bupati Silahadikrama. Kang Mas, nyuwun sewu Kang Mas. Panjenengan menika mendika menapa? Kula saestu menika tresna kalian panjenengan Kang Mas. Kula boten tumindak sethe Kang Mas. Raso. Kang Mas. Aja caket karo aku. Najis. Saestu kula menika tresna kalian panjenengan Kang Mas. Kang Mas, kula menika boten tumindak sethe kalian sinten kemawon. Selak gatel kowe. Kang Mas. Tanjung. Kang Mas. Kowe ninggalake tata krama nerak paugraning wanita. Sapungkurku saka kepatihan jebul kowe ngladeni, kowe nanggapi Silahadikrama manjing ana tilam guling bebarengan karo kowe. Iya. Boten Kang Mas. Boten. Saestu kula menika boten tumindak sethe kalian sinten kemawon. Mboten tumindak. Kula menika tresna kalian panjenengan Kang. Kula menika tresna kalian panjenengan kula boten tumindak sethe kalian. Yen upamane kowe kuwi tumindak, saiki kowe ora ngakoni. Kula menika tresna kalian panjenengan. Upama aku tok kon nitik, nggo napa sing tak titik? Upama aku kudu golek seksi sing sudi nekseni lakonmu sapa. Ananging kula menika boten tumindak sethe. Upama kowe wangsulan apa wae, aku ora percaya. Pini sepuh padha ngendikake, gudeg jangane kluweh Leripun kaya
kaya ngono kuwi dienggo ngadeg wae pulek. Nanging saestu kula. Ora sudi aku. Kula saestu boten tumindak sae. Ora nampa ladimu jebul kowe nggawe kapitunan tumraping atining pun Kakang. Saestu kula boten tumindak sae. Saestu. Saestu Kang Mas kula boten tumindak sae. Saestu kowe ora ngaku? Boten kula saestu Ora ngakoni perkara. Saestu kula boten tumindak sedeng kaliyan sinten kemawon Kang Mas. Kula tresna kaliyan Saya nglangkrak kowe tumindakmu. Kang Mas kula menika Ature punggawaning negara ora bakal nyidrani. Jebul kowe ning ngandhengake perkara Adipati Silahati Krama kawan pun Kakang. Kang Mas kula kedah ngendika menapa malih. Jarakan kula menika saestu boten tumindak sedeng. Kang Mas. Saestu kula boten tumindak sedeng. Kang Mas. Tanjung. Perkara kowe ora ngakoni sakarepmu. Nanging jagat raya gumelar ana ing Sukodana. Yen ana wanita sing kaya kuwi Tanjung. Bakal gawe ruweting Sukodana. Kang Mas. Panjenengan badhe mercaya kula. Bumi langit ing Sukodana padha nangis nyawang lelakonmu. Ananging Bumi langit nangis nyawang lelakonmu. Yen kowe lakon tapake ana ngersaning Kang Maha Kawasa. Ana ing alam donya, ana ing Sukodana. Dadi leretik ing jagat gelah-gelah bumi. Kang Mas. Panci leres Silahati Krama tindak mriki. Heeh. Ananging nyuwun badhe dipun ladosi ananging kula boten ngladosi Kang Mas. Saestu menika menawi Watakmu kasinungan redana setitik wae mesti kowe wis kepelet, mesti kowe wis kengguh. boten Kang Mas. Kula namung SMS. Kang Mas. Saestu panjenengan badhe mercaya kula. Kanggo apa kowe ana ing Sukodana? Kula trimah dipun percaya Kang Mas. Ananging kula badhe titip Kowe mek sapa? jenengan. Menawi samangke ludira kula angganda arum ateges kula boten luput Kang Mas. Kula boten tumindak sedeng kaliyan sinten kemawon. Banjur Ananging menawi ludira kula angganda banget ateges kula luput. rong perangan sing tok aturake. Ijih. Lamun ludira mijil saka anggamu. Metu ning ludira gandane banger lan bacik cetha yen to kowe tumindak. Nanging yen to ludira gandane wangi cetha yen kowe suci bebutenmu. Ijih. Tak seksekke bumi langit yen to pancen kowe tumindakmu suci senajan to mati serana apa wae lan jalaran apa wae mesti ana dalane kowe bali urip. Mutiar dan wong mati kok sangga uang. Pucuk ing nglut, pucuk ing curigana ludira. Ing nguni Sri Tanjung matur.
yen to ludira kandhane banger lan bajeng cetha yen to tumindak. Nah yen to ludira kandhane wangi Critanjung tumindak suci. Ya. Bakal tak telakake piye kedadian. Kaya ana sendang jejer telu. Sendang kae bakal tak anggo nitesake. Gandane wangi lan banger bajing. Sendang banyune bening. Mapan ana ing tlatah Sukodono. Bakal tak nggo nyuceni keris. Wah, kandhane wangi. Waduh, kleru aku. Sendang jejer telu kae iso mujudake gandhaning ludira wangi. Besok ana rejaning jaman tak paringi tenger sendang kae dadya desa. Kiwa tengening sendang dadya desa Banyuwangi. Nyata supene Kakang Mas, aku kleru Tanjung. Sasotyati kang mungguing jejente maning. Aku njaluk ngapura wong ayu prasasatas topu kulon. Aku kleru wong lanang sing bodho aku Tanjung. Marang sira wong indah amung iki maturna Ratu Gustine. Cundha manik Kancing Remo aturna agih Tanjung. Urip wong ayu, urip wong ayu, yen to pancen pinesti kodrat durung maringake marang sliramu, srana apa wae mesti Gusti bisa paring welas marang panyuwunku. Uripa Tanjung. Aku kleru, aku salah wong ayu. Sak klerune wong yen aku wis njaluk pangapura, yen aku wis njaluk pangapura kudune kowe longgar atimu. Sebabe
titah kuwi ora ana titah sing sampurna Tanjung. Kurang akeh leh kunyuwun pangapura karo sampeyan. Kurang akeh. Kurang wicara piye aku njaluk pangapura karo sampeyan. Iya. Apa-apa kuwi nek urung ngerti dhewe kuwi ora usah kaya ngono kuwi. Keminter peh wong wedok gayane gur ning omah ngarit isa-isa. Gur mbok kon ngusung suket kon tegal. Sapa kuwi? Aja mbok sia-sia nek kowe iki urung ngerti dhewe. Aku ki kaya ngene, Pak. Aku nunggu sampean kondur. Tak masake, sampean ora beneran. Apa-apa ora beneran. Bare entuk kon njaba apa piye to? Apa-apa kok. Apa-apa ki digagasek. Iki bojoku bener apa ora kaya ngene kaya ngene. Bedhog tiga. Nggih. Datanarsa guling padang bulan kekencaran tengok-tengok linggih dhewe angin mangiti ngidul soyong geges rasane ati karo wong wedok saiki kaya ngono to. Saiki kaya ngono mau ora ndelok lho sikil kula ora kabeh. Ora nyawang wong wedok ki rekoso ning omah. Sak geleme dhewe karo wedok. Apa-apa kok sia-sia. ora sana ora kadang Pameran peh kerise coplok iki apa piye? ana paran wong tansah nandhang prihatin donya gondel lono aku juk ngapura wong Jaluk pangapura. Nggih. iya Gelo karo kaya ngene iki mau gelo. Saiki karo wong wedok kuwi kudu gemati. Nek eneng apa-apa wong wedok ki rekoso ning omah ki rekoso, Pak. Seneng sing mbok gaji ning le ngecakke ki rekoso. Aja kaya ngono ki wong wedok ki ning omah wis bener-bener lah kok mbok arani kaya ngono. Kowe njaluk pangapura tenan? njaluk pangapura Yo. kabeh luput Tak jalukke banyu panguripan saka Jemawa. Karep ben patrapmu becik ora mbok baleni meneh ya. Tulung tok. Disindeni sing apik. Tak jalukke banyu panguripan. Nek wae rasa oke-oke ndak masuk angin ya. Para miyarsa, gandengan ketoprak. Para miyarsa. Gandengan ketoprak. Remuk. Ya. Arep meleng apa engko tak kandha mbok jirah nyuruh jiten. Arep meleng apa? Pengen makan apa? petang dadat leliwangan buka hati tangga bapak bulan iki awan opo kebangetan uripku iki
Suci Bapak Ibu Pak Lurah, malah saya nek ngeten iki mau mboten nados. Mulih ngarit terus wiso. Pak keringet ambumen to, Mbah? Ler ngarit. Nah. Ya Pak Lurah ngono. Piye? Tidak karo ibu. Ya ora kersa. Yang apa? Arep ngendika, wow, arep kaya apa ae tetep ora kersa sebab Lah, apa? malati. Malati. Ya iya no. Lah napa? Lah wong putrane Mbak Ayu Oh. Lah kan apa arep muni sing ala karo pakne cilik? lah kan beda jalur. Lho, Jalure? nek wis nek acarane kuwi keluarga ya keluarga, nek ngene iki tak sampean ya tetep anak buahe Pak Lurah. Oh. Ya sakarmu lek mung ngendika Dik, enak Mas. Ngono. Dek, Mas Nek gitu. sampean arep gugu ucapane niki kan ya monggo kono. Nek anu dagelan kok rada dandani mulus ya elek banget to, Pak. Lho, ape diregeti sih? Kek. Lah, dagelan kok rada dandan ya elek to. Lho, elek nggih, Bu? Terlalu mulus nggih. Lho. Lho. Wekah. Alah, Pak, ngomong kira ndek banyu to, wes. Ah, jan. Apa pancen wis nasibku urip pijen tanpa bakatku keloro-loro hatiku aku dadi bocah yatim piatu. Pak, klambimu teles dong. Hah? Tak golek iki salin kasihan. Ya, Atau kudu nggih aku ora, ngono? iki nggo salin. Ning aja nggo lemek rumput sirah ning Tegal lho. Lemek. Kabeh. Wes ya. Rene kowe dah. Nah, yo. Gandeng, renteng-renteng. Syutinge mriko. Kak. Syutinge kan. Lho Kak, aku nek karo kowe. Ora nganggo krasa. Wis ayo. Ini ki Pak Lurah takon. Pak Lurah petong aku. Ana Adi, Dek. Sing ngawin kejaran, Pak. Aku. Nyapa? Lho nek upama. Apa ora kleru tembungmu? Ya ora no aku. Heeh. Tidak pundi Pak Desular. Ki Dekan ngeterke nyanyi. Lho patut. Ngono, heeh, terus Ana mantan Adi kowe. dene kan. Ayo ngawin kejaran, Pak. Aku. Kowe iki kleru tembungmu iki. Ya ora. Niki aja kawin kalih jaran. Kowe ngono. Jaran tuwong anu Pak. Tunjung bang terate irip asap taping kayu apu anggringing lumu kangkung mira ijo gading yoso arat naning rejoso kembang karang sungsang
araras araget bab iro arang suksa